Wujute ora padha ngantaraning tengen kelawan kiwa, ning nek mlaku seiring sejalan kuwi penak dadine. Oh ngono. Ing ngantaraning agama kelawan budaya. Heeh, ngaturke tetembangan sing bernuansa karo agama ya kuwi karya besar Suwargi Ki Haji Anom Surata, tembange Pepilingna. Oh, pepiling. Ya, dibawani luwih dhisik. Oh ya, dibawani luwih dhisik, dandang kula mengko ditibake pepiling, dilanggamke dhisik. Oh ya, maka Kadang Wiraswara ingkang sampun samapta ing gati sawega ing diri. Ya, dipun bawani langkung rumiyin, Mas. Bawanipun dandang kula pepiling. Ya, coba kaya ngapa? Wasita dip saking prawinases ngeling ana wong urip ana donya bebasan mung mampir ngombe Alhamdulillah manut pangandikane Bapak Kepala Sekolah Pak Edi, iki bengi iki pinaringan terang benderang no. Ya ora udan babar pisan. Ora udan babar pisan ning ya halangane siji. Nalika mau lagi wiwit wayang wiwit, wah jan kewan iso nglumpuk ning ngarepku no. Oh iya, kewan cilik-cilik ana sing mlebu cangkem, ana sing mlebu gulu, iya mlebu jarik. Lah iya, nganti mlebu cangkem arep nyuwara ki mengguk no. Iya, nganti watuk-watuk. Ya nganti sing klambi ireng penyimpingku mong. Iya. Sing penyimping ireng malah do anu kok malah ngelokke aku. Aku dalange watuk lho, dalange watuke malah dilokke. Iya. Aku watuk gugluk ngono malah waduh, dalange meteng ngono. Iya, kurang ajar tenan. Ya kurang ajar. Ya teruske. Ya. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi kudu tansah dilampahi. Kewajibane wong Islam ya kuwi ingkang dadi cagake agama. Yen wong Islam wajibe salat. Iya, wong tembunge bae Islam, ya toh, Isya subuh, luhur, asar, maghrib, Islam, ISLAM. Ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Oh iya, iya. Ya, lajeng Mas Her. Iku cagak agama pakartikang luhur terus ngedohke tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin ndake bejo donya akhirat. Iya, sing ngaturke iki langgamne sik. Aku njaluk Mbak Yovika. Oh iya, luwih dhisik. Buka celuk karo berdiri pelan-pelan. Oh iya, engko gek rambahan kedua kur bareng-bareng. Oh ngono ya, Mak. Buka celuk karya besar Ki Haji Anom Surata. Oh iya, ya yen wancine, yuk. Yen wancine tansah dielingke
Yovika jangan duduk dulu. Oh iya. Saiki sinden zaman sekarang ora dituntut mung ayu pasuryane, apik suarane, ning uga dituntut jogete uga apik. Saiki Mas Victor jumeneng ning panggung, joget serampat, rambahan sepisan Victor sing joget, rambahan kedua Yovika sing joget serampat. Ya, pinter kudu ya, guna suara rupa bondo sinden. Yuk Mas Victor, ayo sing lambi irung sisan ora. Ya, yuk tradunu datang. Joget serampat yuk. Oke. Salah kimi kimi, salah. Yo, ayo. Asik. Alah. Yo. Ayo pegang mic semua berdua. Yo. Joget serampat khas Tulungagungan kendangane Gonggo Mino. Betul, nggih. Tapi joget itu juga macam-macam Mas Victor. Nggih. Nek Gonggo Mino itu khas Tulungagungan. Tulungagungan. Kalau di Banyuwangi ada khas lagi namanya tari pitik-pitikan. Wah, wonten nggih Mas. Ada. Tahu to sing ngene iki lho iso to sampean. Pak tuh nah. Oh, tari pitik-pitikan. Pitik-pitikan. Kuwi uga kudu dijajal. Dijajal. Mbak Yovika bar Mbak Yovika sinden siji mboko siji kudu dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. Oke. Ya. Tapi Mas, joget piti-pitian nek gak dicontoni ya gak afdol, kurang afdol. Ya iya no, contoni sik Mbak Yovika Contone, sik ya. sumise sik ben dicontoni karo Mas Victor. Ya, Ayo. oke. Ayo contoni kendangan Aku rada kaku Mas nek iki jane. Dudu paku asline, dudu kulinaku jane. Ya ning sampean jajal kendangane aja angel-angel gerakane, sing mudah bae. Itu jan luar biasa. Ya jajal. 1 2 3 pitik-pitikan joget. Yuk. Oh, ngono kuwi. Iya. Kuwi wis jan kaya mentok dobel tenan. Kuwi Mas Victor contohnya sudah cukup jelas napa belum Mbak Yovika? B kurang. Sampun? Hah? Sampun jelas napa dereng? Kangge kula sing kados ngeten iki to Mas sing kaku ngeten iki terlalu rumit. Wo, bagi seorang wanita terlalu rumit. Nggih. Sing penangen lho to, tangane ora usah ubah, tangane ngene, iya. langsung ngene wae. Nah, ngono to. Nah, dicontoni alon-alon ngajari wong wedok ki alon-alon. Alon-alon Mas Victor. Ya. Yuk 1 2 3. Ya, yo. Alah. Sayang anak, sayang anak.
Oh iya. Dadi pas dangdut iki bokong itu diobahke. Oh iya, itu khas Banyuwangi. Ayo, wis penak kuwi Mbak Yopika. Penak lho. Pokoke nganggo mak. Sing menilai kamu ya nanti. Oke. Yang menjadi guru kamu. Oke. Ayo. Yo, Mbak Yopika sudah siap? Yo. Nenek. Ah, mendek angel Pak mendek. Ayo, ayo. Yo, 1 2 3. Ya, yo. Wah, ayo. Pas dangdutmu pas ya. Duduk. Wah, nek ketoke nek sik. Lah satu kali lagi. Satu lagi ya? Satu kali lagi. Mau Vektor pindo kok. Oh, aku pindo paling ora sampai ke pindo. Ayo mindo ya. Mindo. Yo. Sampai esuk. Ayo. Yo. Wes. Duduk. Nilainya berapa? Iki paling ora oleh 7, Mas. Wih, kok isih 7 lho, apik kaya ngono kok 7. Set top min saiki nilai 10 ki wis apik banget. Oh, 7 yuk mergo urung perbandingan yang lainnya. Iya no 7 wis sampai coba liyane. Ki sing ki. Ayo, Apa? bisa ngadeg. Yo. Wah, piro iki nggo? Joget. Gak wani aku nek. Yo, jajal kok kono. Dipasne kendangnya lho ya, mosok jogetnya seliring. Ya. Yo, coba kayak apa ya? Yo, yo. Sik. Piye? Kurang mendek. Oh iya, kurang mendek. Masukannya kurang mendek. Kurang mendek, kurang jentit sama tes. Oh, enak kuwi tenan. Jenenge Yakin. bae pitik ya. Pitik. Kuwi mendek. Pitik iki mendak nek sakmono ki lagi Jerapah. Ya. kurang dawa. Ya. Yo. 1 2 3. Ya, yo. Ya, iki tari khas. Kurang mendek. Mendek. Neh mendek neh. Mau mendek neh. Ayo. Ora Berapa apa-apa. nilainya? Iki yo 6 ae, Mas. 6 ya. Anu soalnya sekoke rada dol dadi nek mendek sithik ra gelem. Pol. Andinge. Andinge. Mbak Dwi, yo. Wah, nek iki boh ya. Ayo, joget pitik-pitikan. Iki Banyuwangi lho iki. Banyuwangi. Ilmu iki. Ilmu iki asli Iya, tari masane. Banyuwangi. Iya. 1 2 3. Ya, yo. Nah. Ayo ratingnya kayak kenemenan. Weh, mulut aja bang. Sekali lagi niki. Anu, Mas Vektor. Dek, sik, dek. Dek nek wis diwarai guru kudu manut. Ya. Dan piro ngene iki? Guru. Wah, guru celintisan iki. Ora maksudnya. Ayo tak ngono rada maju. Ya, ya. Iya. Nilainya berapa Mas Guru Vektor? Iki Berapa? 6,5. Oh, 6,5. Sinta. Ayo. Iki pomo pitik lancur wah lincah kene. Anu, Sinta ki mempitik Birma. Heeh, pitik Birma. Birma. Cilik. Cilik. Ayo. Siap? Are you ready? Ya, Ayo 1 2 3, pitik-pitikan mulai. Ya. Wah. Dlandenge kecret. Wajan. Dlandenge kecret. Acan yo. Mergo arep balik terus lagi krungu dlandut diturahke. Apa enek aku? Wis duduk.
Ora apa-apa. Pira-pira nilainya pira Pak Guru? Iki rada apik 7,5 apik iki. 7,5 ya. Bisa rada ngokek. Wah. Saweneng kan. Dikira wis bar bare yo delang. Kecelek iki ya. Ora apa-apa. Anu sapa? Seli. Lah nek iki mahasiswi tari. Mahasiswa tari. Mahasiswi tari. Genah. Jurusannya musik dan tari. Makanya apik genan iki. Apik, genah apik wis to. Mendek. 1 2 3 gerak. Mendek. Bedek. Wah, ketoke anu feminim ketoke. Wah. Oh ya, ki mesti halus ki joget ketoke feminim kok, ketoke feminim kok. Yo pitik-pitikan dimulai. 1 2 3. Ya. Ayo ngene iki lho. Ala yo waduh. Kok Waduh. Wes lungguh wis iki pitik tiran iki. Pitik tiran. Iki jenenge pitik dobolen ya iki. Wes nah. Iki nilainya pira Pak Guru nek modelan koyo ngene iki? Wes 170 Mas iki. Kok iso akeh men? Kok iso Oh, nilai kok turah iki lho. Mosok nek pitik kok ngene-ngene. Iya. Pitik apa? Iya. Nek Bu Parsinem wis ora pitik. Lah apa? Ya wis pitik senior. Pitik senior. Sama kok. Pinggir dhewe. Ayo, digandeng no. Ah, nek iki ra pitik neh iki. Nah, ya pitik ya. Ayo to. Ya. Nah, Nek iki babone tenan nek iki. Ya no, harus. Iki umpama pitik wis ngendhok kae ngono. Delok kaya ngene bedan. Lho, pitik tertutup lho kebayake. Wah, heeh gejangan iki. Iya. Kraton. Kae putri alus ya. Iya, Lho, Aku kadung siam kok gak mbok kongkon pitik kok. Lho, pitik no. Pitik. Satu pitik semua. Dah. Ngono lho. Tapi aku gak kokono aku. Lah kon ndi? Aku kok kene. Oh ya wis ora apa-apa. Lah nek kok kono ngopo? Hah? Lah nek kok kono ngopo emange? Anu, kurang. Kok kurang. Saman kok kurang jelas. Iyalah, alah. Ya. Maksudnya Victor wi lho. Heeh, ya. Ayo hitung ngono, Mas Victor. 1 2. Hitungi 1 sampai 100. Kakean. Sesuk rambunge. Yo, jajal 1 2 3 telorot. Sik. Piye to? Ki pitik galak meneng wae. Oh, ya. Rada ngono Mas. Iki angger roh wong lanang rada alus sithik kudu ngeladung. Iya. Pitik kulinane Kudu palagan. ngene lho. Lah, ya tak totone to Mas, nek sak wayah-wayahnya enek sing nyelingkrik. Heeh, ngono mak celangkrik terus esek-esek rampung. Ayo, dihitungi Mas Victor. Mas Victor, piye ki mendakku kurang piye, kurang mendek apa sampai ngesot? Wis apik ya, Tor. Apik. Terus piye ki, ngenekane ki? Bokonge rada Ya piye ki ya didemek to sing endi? Oh. Ndi to bokonge? Lho iki to. Sing Yo. iki. Iki cengel kok. Ya wis kene iki lho, Jan. Ayo dihitungi, kok kono kowe Oh, sing iya. ngitung iki. Ayo, 1 Siji, 2 loro, 3. telu. Wah. Ngesake kuwi lho piye sitok kuwi lho. Kok tiba manggung nilainya berapa? Gak usah dinilai. Lho, ya siji dinilai kabeh no. Saya nggak butuh nilai. Lho, Lah, lah terus butuh ya? gimana tuh? Aku ini sepenting aksine nilai nomor loro. Yo dinilai 1 Yo ane sing dinilai. nilaine 7, 8, 170 mong. Lah yo. Ki nilaine berapa? Piro? Iki men nek ketoke. Nilai kok malah men iki Kok lho. malah mini. Bah kegalakan ya pitik sakmene anak-anake mati kabeh lho keteran. Ya ora, ya justru pitik galak ki anake terawat, anake terjaga. Pitik senior. Terlindung. Yo ngono. Ayo Dek Parsinem. Hei, ora usah. Dek Parsinem. Mas aku. Au wis kadung ngene rasa balik. Mbak Mary. Halo. Salam dan doa dulu untuk SMP Negeri 1 Prambors. Saya akan menghela nafas dulu yang sangat panjang sekali. Iya. Bocah-bocah ki ndang dahar, wis disediani ki ndang dahar ki rada suwe ki. Oh iya. Mamah sik arep tausiah sik rada suwe. Iya, mama. Mama pitik. Iya.
Piye? Galak iki asli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, no. Sakdereng kula aturaken wilujeng dalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Dalu sedaya warahmatullahi kemawon. wabarakatuh. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Prambon. Prambon. Nganjuk Nganjuk. matur sembah nuwun. Bapak, Ibu, guru, Bapak kepala sekolah, warga Prambon dan sekitarnya. Dan juga arep mutu aku lho. Kangen ta we karo aku. Sopo, Mak? Gini. Ora, yo kangen kabeh karo sampean. Alhamdulillah menyapa warga besar Astabrata. Cik Astabrata to Mas? Masih. Alhamdulillah bocah-bocah saya bagus-bagus. Amin. Mundak resik-resik, mundak putih-putih terutama Hermani putih apa pucet Mas? Loro nek. Mundak ganteng-ganteng yo, Mbak. Mundak ganteng-ganteng, alhamdulillah mundak balik. Iya. Biyen kae sik cilik-cilik sik rong patek mentolo. Lho. Rumah saku koyo suwi-suwi ya to, ora Oh sangat-sangat amat lama sekali. Li. Lah Ahmad sekali. Tapi tenan no, aku terakhir ketemu Mbak Mary itu nalika pentas ning Kalimantan. Po. Ya ora. Ya ndak dong. Yang di Oh kenep ding. kenep Iya. juga. Iya, kenep. Sing gue eling di Kalimantan ae. Jane enak apa to Kalimantan e? Enek pengki. Enggak, iki pemusike ya Allah. Musisi. Musisine. Ganteng wis rabi porong ngene iki. Niku pun krama sedaya, Mbak. Oh, pun Nek termasuk musisi sampun, Sampun? nek pengrawit penabuh gamelan masih Joko sedaya masih single semua. Asli. saya doakan pokoknya dadi bocah sing bener, sing tanggung jawab, sing tenanan nek nyambut gawe. Amin. Iki Mas Victor. Nggih. Biyen sampai saiki tetep sakmene. Iya. Lah arep mundak piye? Mundak piye? Juga yang di rumah yang melihat Mersani YouTube selamat Streaming. malam semuanya. Terima kasih atas atensinya, perhatiannya, ngono lho Mas. Ki sindene semakin cantik-cantik. Asli. Seragame sampean kaya duwe seragame Astabrata, Mbak. Iki lho. Heeh, lah kok padha warnane lho. Padha warnane. Warnane kok padha Astabrata. Iki mang aku lagi golek. Oh, lagi golek dadak ya. Silian to. Tuku. Oh, tuku to tak kira silian, mboten ku Ini sinden oleh. kondang kok iki. Ayo menyelam sambil minum air. Mas Pek, Aku wis bar ngombe. Lah yo maksudnya pokoken. peribahasa Oh, mengatakan. alah ngono ta. Mas Victor bawa engko Mbak Mary nembang. Oh, Oke. nggih. Nah, niki ambak cilik-cilik ngrusak kaya baterai niku Nyapa suarane mbok hebat. ambakno. Ya Lah yo sakmene lah yo sakmene ambakno. jambakne apa gerdu. Ning dipamerne karo warga masyarakat, keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Siap. Mas Victor nggih klambi ijo kaya lemper we. Para nyoto. Ayo, anu tembangnya ora usah ngel-ngel. Heeh, Mas. Podang kuning. Oke. Heeh. Ya. Podang kuning. Suwe ra. Dibawani sik no Mas Victor. Sakit to? Nggih, sakit loh. Iya. Banyak kejadian ya Mas semenjak aku tidak ikut. Biyen bojomu iki saiki ndi mengkae. Kowe kok golek sing saya gedhi, saya gigi gek bur parsinem mbok bibik. Anak gue kegedean. Ya ora. Oh, masa sawonge kan yo ora mungkin. Mas Victor ayo. Nggih. Ah, bawane alon. Ya jal suaramu kaya ngopo. Mosok ora tau krungu. Yo, Ya mesti suwe. dipamerne. Pamer ki. Aja. Yuk. Mosok lali. Wes suwe ra wayangan aku. Ya. Yo. Apa ki? Sing kena sapa? Mas iki to Mas. Ayo. Iki lho raine iki kok iki. Lah yo, lah piye wong sejajar kok karepe. Lah ngene yo tengeng. Yo karo ndanga. Ayo. Nah, ngene lho. Nah. Makane wis sadar diri yo golek sing ngene iki. Lah terus. Golek sing sakmene. Poh, iku anak-anak botol kecap. Ngene. Yo. Nadyan wujud tembong peksi. Meskipun berwujud burung, Lagi manuk iki. masih omong manuk. Iya. Manukmu manuk. Manuk. Kok manuke sapa? Ya, lanjut.
agawe. Iya. Lula. Yo. Agawe talining bronto. Membuat ikatan antar hati. Ya. Masih omong manuk loh Mas. Mau najan to manuk ning iso ngarake. Iya, soalnya yang menonton, yang melihat itu tidak hanya di Jawa ya Mas, di luar angkasa. Wah, sing delok sapa nang luar angkasa? Alus. Alus manis merak hati. Artinya apa Mbak Mary? Wujudnya halus, manis, memikat hati. Apa kuwi sing halus memikat hati kuwi apa? Manuk. Iya. Pokoke manuk. Pokoknya intinya manuk. Terus Wes wenggon kula lono. Sudah lama melanglang buana, berkeliling, mencari Apa? manuk. Wis pokoke kuwi. Pokoke mang. Terus Golek isi podang jenar. Mencari yang namanya burung. Burung. burung apa? Podang Podang yang berwarna berwarna ku Yo, apa to? yo manuk. Gua manuk, enggak manuk. podang kuning, jenar niku kuning. Iya. Ya, terus Ibu bunga hatiku. artinya Betapa senang hatiku. Senang karena apa, Mas? Manuk. iya. Terus Nyanding bisa dadi tombo. Bersanding bisa menjadi obat. Betul. obatnya Obatnya apa, Mas? Manuk. Iya. Kuwi podang kuning. Podang kuning. Podang itu burung yang Burung. bisa terbang, kuning itu melambangkan keemasan. Betul. Semoga setelah Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon, ya ta, Nggih. ke-47 tahun. bisa terbang seperti burung mencapai masa keemasan. Amin. Amin. Allahumma amin. Langsung buka Langsung. celuk Mbak Mary. Yuk. Yo. Sik Thomas, sik Ambulan. Lagi lho, mapak Vector, mapak Vector. Sik nek ambulan aku trauma. Lah ngopo? Trauma ngopo? Gak popo. Sok gak apa-apa. Ayo Mbak Mer. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Yo. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang mider anggonku goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi. Maneman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning gepang kancangan tak rindik saka kadohan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan.
Sun Mas. pikabulut lendo. Hey, oh. Asik. Esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran aku lagi sing tak sayang mubeng-mubeng mijer anggon goleki ora krasa esok awan nganti yen nganti liya kang nyayang tak sawan mencok ning pang kekencangan tak rindik saka kadohan sareng pencok tak suwun mbok aja aslarat ireng tak sawen tambah manis ipo bunga yen kelakon kadek Oh, hey. atiku dadi wati podang andutut ati kepranan ora mangku atiku sansaya ndodro sasaran aku Oh. Iya. Terima kasih Mbak Mary. terima kasih Iya, Mas Akbar terima Lenggah kasih dulu Mas Victor.